Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bil mujahadah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, sedaya pengurus jamiah Hadaratil Ulama, pengasuh, pengasah, pengasih, pengayem, pengayom, pendidik, pengajar, majelis taklim, al-mujahadah. Nggih. Non? Napa? Birrul walidain. Nah, ngono lha kula ora iso maca nek mburi ora ana spione. Nah, Kanjeng Nabi depan belakang sama. Oh, mergo liyane ora nabi kudu nganggo spion. Mbah Kiai Zainal Mustafa nggih. Lan Kiai sanesipun Mbah Kiai Nur Kholis. Kiyaine mboten tak hitung, wong pilkada wis bar. Pun derek kula sedaya diundang kiai kalih mboten iku malah enak mboten Mbah Nur nggih. Nek ora diundang kiai kuwi iso nonton dangdut. Niki kiyaine pinter ngangge kacamata ireng. Iso ndelok ora iso diawasi wong liya. Tur nyawang wong wedok nganggo kacamata insyaallah gak dosa. Allah sedaya panitia penyelenggara iki seneng-seneng mawon iki nggih. Jenenge Birrul Walidain. Daya pejabat pemerintah sipil TNI Polri. Sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, sedaya perangkat desa, Bapak Ketua RT RW, utaminipun Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin Kamtibmas, Polisi RW RT ingkang kawula hormati. Ibu, bapak-bapak yang sangat aku cintai, istri saya sendiri. Water ora nyenengi begenggek bae. Wis tak kawiti watuk Birrul Walidain niku. Birrul Walidain niku ya nak wong Jawa ngapiki. Nak kula nglegakno. Benten lho iki Pak nggih. Gawe legane wong tua karo ngapiki niku. Benten apa mboten? Benten. Wonten mujahadah, ana jihad. Bahasa Arab nggih. Sangka jihad, jahad, jahidu, jahid, mujahadatan, jihadan. Wong iku do kadang-kadang nek ora ngaji terus gebyah uyah. Napa gebyah uyah cara mriki? Angger asing dianggap padahal belum tentu. Nuwun sewu, iki ya asin kok. Rumasane nak kiai ku padha kabeh belum tentu. Ana sing kiai-kiainan, ana sing kiai plastik iki kembang temenan, Yang. Engko aku nak mulai ameh nggawa kembang iki ya. Bojoku senengane kembang. Sing penting ora ngembangno dhuwit. Wis cara Jawa Mbah Nur Khalis nggih. Mujahadah ku merangi hawa ngresiki ati. Nah jihad iku perang cara sing umum ngoten mawon. Wong kene rak mboten wong Arab le. Iki rak Jawa le. Jenenge desane mawon Gunung Pring. Gunung niku wonge kudu nggugu tur dunung. Nah ora ngono metu kok kene. Kayak presiden anyaran. Ora apa-apa bolone dhewe. Lah kok pring? Pring niku napa, Mbah? Gosea. Bambu iso dadi bambu runcingan bambu ngusir lan londo. Nek ora jihaduk kiyaine dongane mandi, napa saged mortir dilawan karo
bambu runcing, betil dan sangkor, siap bertempur, siap tantangan, kita lawan pantang mundur. Ayolah kawan, apal betul Banur? Ya ikut apalan. Buruh tani pemuda dan angkatan kita maju melawan, siap senjata dan cukupkan sandang pangan, pastilah menang, pasti mengandung insya Allah. Pastilah menang, pasti menang revolusi 4. Saiki dienggo bancaan wong-wong sing ora melok perang. Ora pripat ta apa? Mas dientekno wong-wong. Bapak kula melok perang, Bu. Omah dibakar londo, entek kene mundur teko omah entek. Bapak kula syukur alhamdulillah omahku entek dadi ora kangelan nyaponi omah. Pengen golek ganjaran nyaponi masjid. Iku mujahadah. Mbok cocok mbok ora. Salah ngundang aku jenenge pengajian umum. Ya sailinge utekku, Mbah. Kepengen critakno rudal ya rudal. Nganti tak kon nyanyekno Palestina. Nggih, di balone awake dhewe. Diobrak-obrak wong jahat leres. Hebate lho kono perang lho, Bu. Perang ora nganggo pacul. Perang ora nganggo pencak silat, ngangge rudal. Ya Allah. Lah rudal iku ndang didelok wong Indonesia kok. Lah rudal diapike ngono, gregeten Indonesia wong kok ayem. Mergo kiyaine kathah. Ana tahlilan, ana manakiban. Lah tesih usum leh. Usum tahlilan berkate ya gede, nak berkate cilik tahlile ampun suwe-suwe. Niku carane ngemong umat kok umum jare. Kula niki nggih ngoten, ngaji kok yamene aja ngantek kesoren. Mpun tak terangno wingi ten Sedayu niki Hamdan. Kanjeng Nabi adalah manusia yang paling manusia, yang paham manusia sehingga bisa memanusiakan manusia. Ngimami masjid kok maghrib kok ngantek krungu adzan isya, berarti kiai ini bukan manusia. Wong wedok kok njaluki dhuwit sing lanang terus, berarti bukan manusia. Ben ngamuk ya karepe. Kiai ora pandang diamuk te dirasani ndak masalah. Aku keri kok dikai kursi ngene, lho kursi sewan ae kok. Kursi kok akeh anak gajahe napa Pak? Bledok ora dilapi jelah. Wong kursi DPR wae dilapi kok. Kiai kok kalah kalih. Padahal kula nggih ngrangkep DPR. Daya pikir rendah. Kula nggih ngrangkep anggota dewan. PD nak nyawang perawan. Ayem sampean iki kursine sikil kula rada ora gaduk iki. Iki cilik anakku tak kek tumpangno sikil ungklang-ungklang belul lho. Jadi lho tugas saya kiai ra menghibur umat ya, Bang. Aja nganti nyusahno umat apa meneh giren-gireni. Sing digiren-gireni niku sing durung Islam. Leres. Awas neraka. Lah wis salat kok neraka kowe. Aku gumenku tau ngaji ta ora. Leres. Wa basyiril ladzina amanu. Ora klontek, Bang. Nenggal dina ngamen ping 4 kok. Mulane bojo kula tajak. Nek mono dalan elek nyenggol jedul. Bojoku jeduk wong ngantuk. Aku ya muni nyenggol bojo ngrontokno. Ya wis ngerti ngono ngundang aku lha apa. Nyenggol begenggek ngrontokno bon. Bayar soalnya. Ya Allah nggih, tak maknani pring iku iso dadi gedhek. Dienggo pager tembok riyen nggih. Riyen nganggone gedhek, Bu. Dadi sehat-sehat piantun kuna niku senajan ketoke tuwa. Tuwa-tuwane kapuk, senajan rambutnya mablok tapi jerone isih siap ngamuk.
lho mujahadah jare. Ora gampang maidu wong njero iku ana nepsune. Paling mujahadah iku ngajar nepsu. Wong jaduk niku mboten kok menang gelut, menang rudal. Jenengan asma sinten Pak Yai? Nun. Wawan tak Jaya, Wawan Jaya iku ora merek bis. Wawan niku singkatan wanita perawan. Lengkape sinten lengkape? Irwanto. Iku setunggal to iku 7. Kula dihitungan 6 cakra Bendala Gunung Jugruk Segara Madu cakra 7. Insyaallah lho aku ora nebak Pak Wawan ku duwite ra patek. Tapi 7. Tiba 7 hitungan kula 7 iku entuk 7. Kulane Indonesia merdeka tanggal 17 entuk pitulung lan kawelasan. Mboten kok pintere tentara. Bapak kula perang langsung jebol jembatan. Dungane nganggo lakon jago rasul min Allah niku jaman nak Brontoyuda iso dadi donga lembu sekilan. Jadi bapak kula enak perang mbek udut. Anggere ana peluru kaca sekilan ae kok. Tapi nak turu ampun diwaca. Turu karo garwane kok maca iku. Kok gayo-gayo jendela ya. Ngaji nek petamanan swarga wis ngene guyang-guyu. Ngaji kok merengut kira utange akeh. Wong ana sing diutang kowe takon ngaji. Nek omah ya tetep duwe utang, mangkat ngaji tetep duwe. Nek timbang padha-padha diutang alung mangkat ngaji, omahe citageh sepi. Nagih nek pengajian ndak ada. Piye kurang enake. Leres ngaji ngeten iki. Ngaji kok ora main. Ya Allah ke bambu runcing iso dipecah-pecah dienggo sare jenenge napa Mbah Kholis? Galar. Galar niku gagah tur melar. Lho, nyatane wong pring siji glondongan iso ombo kok. Dienggo turu marahi sehat, ngiras pijet sarap. Berani wong kuno sehat. Corona rawani mlebu. Corona ku ndelike ning ngene kasur busa. Kasur busa nak ditoroni sing kempot kasure, nak galar sing kempot gegere. Dadi penciring-penciringan karo bojo esuk wis rungkun. Ora usah dinasehati wong delok geger kotak-kotak. Iku ajarane sesepuh-sesepuh niki. Ora enake. Iso dienggo nyelempit omah tinggi. Leres. Tinggi ora gelem ngene iki ketok dipicet senajan diambung dhewe. Saniki enten tinggi, Pak. Asma sinten jenengan padha-padha kok ora tatakon. Nur Hakim, cahayane Hakim. Hakim iku ngono iko. Pak Hakim dan Pak Jaksa. Kapan aku mulai disidang? Nur Hakim ka iku 5, Nur iku 2. Padha hitungane. Ya padha ra duwe duwite lah. Duit iku ya penting ya ora. Nek wis mujahadah lha apa kok seneng duit? Leres. Sing mari seneng duit iku sunah entuk duit dienggo wayah. Wanaf suka tifliin tuhmil husabala kubir radai wa tafatem huyan fatimi maulaya daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Entuk aku kiai kok. Ndelok-ndelok kiai tenan apa kiai plastik.
Kula pengajian pirang-pirang dina ndek dalu iku plastik kembange tak kira kembang asli, plastik. Iku ngeki PR kula. Berarti kiai juga ana kiai plastik. Kembange apik bening. Kok tak deloki kok ora ana tawane. Bareng tak takono plastik, mergo kembang plastik mboten enten apane Mbah Nur. Ora ana madune. Lah kiai plastik ku ya ora ana. Nah duwe akeh biasane. Mergo bodoni barang. Kiai plastik ku metune nak pendak pil. Anak kepir. Sapa pengen makmur milih pemimpin weteng mlentu. Dadi anak buah ya manturah-turahane. Salah temane mujahadah birrul walidain. Napa wau birrul walidain nglegakake. Diapiki durung karuan. Bapake seneng rokok sukun. Senajan dikai ji samsu, dereng karuan seneng. Duwe anak bupati, wayahe rapat, bapak ibune teko. Tunuk-tunuk, "Dong, aku pijeti ya." Kira-kira dipijeti apa golekno tukang pijet. Langsung contoh mawon, nggih. Pripun? Gelem mijeti anake dadi bupati. Umume wong sampean ra umum kok. Kira-kira pripun? Lah, digolekno tukang pijet belum tentu marem. Mareme nak dicekel ana ngono bareng. Lah mula dijejerno. Napa? Nah. Dalile Quran. Kula mboten dalili jenengan lho, Mbah. Kula nak maca Quran niku napa? Ngalap. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu al-ayah. Bocah kok ngantek wani wong tuwa. Ibu-ibu gembol anak pinten wulan. Malah ana sing 4 tahun, sinten? Anak kula dhisik meh. Pira, Yang? Masyaallah, wong-wong do ngrasani. Wis wayahe kok ora metu-metu. Metu langsung pidato kaya bapake aku. Lu tapal ndak apa-apa. Nyuwun karo Gusti Allah. Ngoten nggih? Nyuwun sing enak. Masyaallah, Bu. Bu, aduh payahnya, payah. Nara mujahadah nggembel anak sangang. Niki lho, derek kula Mas Wawan, derek kula Mas Nur, kon ketunan 4 wulan ora entuk dicoplok betah sampean. Angkatan-angkatan sing kon dines iku ae ora kon anangan wong dicoplok. Lah ibu-ibu ndang mboten ring jeding digawa, ngojek digawa, salat digawa. Turu raya-raya kaya ditindai bruk. Aduh payahnya menjadi mengandung lalu menjadi bapak jadi babu, nyusui anak dan memandikan. Bahagia anak diperhatikan. Butuh mujahadah. Coba jero nggih. Bapak ra kare udut tok. Anakku wis metu halah. Kok anake piye? Bareng wis metu didusi kabeh. Gantenge anakku. Engko nak nguyuh endi mboke? Abot wong lanang napa wedok? Lah salahe dadi wedok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin. Masa ibu-ibu kok nang jero mriki ya Bu, bojoku dikancani ya. Bu, kene kayak kursi siji, dikai meja ora ana atek-ateke ae. Janganlah engkau iki kanggo anak marang wong tua nggih wong birul. Janganlah engkau lupa membalas. Diwangi ya.
sentak-sentak gen kuat jantungnya. Budi sang ibu sehingga puas 9 bulan ibu mengandung bahasa Indonesia mengandut. Berat dan payah tidak terhitung. Wis ora usah jawabi kesuwen wis awan. Kala mengandung rasanya awak kok abot. Ya wis, awak se berat dan lesu dan berat serba gae. Wong rasanya awak ndak enak. Sastra niku. Nggih, duduk tak enak, tidur tak, makan gak enak selain ru. Bojo kula hamil pertama, Mas Wawan, nyidam golek sing aneh-aneh. Bojoku njaluk pakananku Semarang gurung ana. Jenenge oka-oka bento. Digolekno ning Jogja entuk tekan omah wis ora enak santri tak kongkon sing nekon. Soale bojo kula ora Jawa Tengah. Jakarta. Untuk Jawa Tengah nggo apa? Maksude kok ora kok ngono. Kula nglamar nek Jawa Tengah ditakoki iso mergawe apa ora? Iso. Apa nyopet terus mah. Ana sing ngongkon iso macul, ora iso wong pacule karo aku gedhe pacule. Iso ndaut tambah ora iso. Kula urip niku karepe gen ora ngertos Daud Mas Wau. Napa? Non? Jabuti wineh iku lho. Apa mau? Lu sampean asli kene apa Amerika? Lah wong jibuki wineh. Mek ditandur kan Daud le. Ana Daud ngajek apa dekem Mbak Nur? Dekem bekakase dhewe dikum-kum dhewe. Terus kula entuk bojo Jakarta, tidak pernah minta duit. Tanya saja ndak. Nganten baru tanya, ada uang yang, ada terus yang. Iki jenenge apa? Mas Wawan iki kaya ora wong Indonesia. Ora rokokan, kacamata ireng kaya kusir dokar. Wis bola, anggere bola ya gelem tak ngenekno. Leres nggih? Ya Allah. Takoke uang, iki rak uang rek. Ya Allah. Tak critakno ki hasil mujahadah. Wong gergelem ngempet nafsu, iso mengalahkan nafsu, itu orang jaduk. Jaduk orang menang perang, orang menang gelut, orang menang sugih, orang menang pangkat. Orang yang mampu mengendalikan Al-Qayyis mandana sawamila lima badal maut. Selamat tahun baru Hijriah, di antara donga awal tahun nas'alukal ismata minasyaitani wal junudi wal auna ala hadhihi nafsil ammarati bisu. Nafsu ku ngejak elek, Bu. Pramlan ana setan ke ibu pidato nasihati, harus minggir bohong. Ning burdara ngoten bunyi. Wa khalifin nafsa was syaitana wa sihima. Setan iku iso rupa wong, saged rupa jin. Leres. Masalah hati-hati. Pramila sing kathah tawut cara Bandur, auzubillahi kumpul bojo kok ora ndonga ngono, dibarengi setan. Mulane anake sok bantahan. Cung birrul walidain nggo apa? Iku ana bocah ngono. Ora tau di madrasahno. Nah ora birrul walidain cemplungno neraka. Ije bantah karo mboke. Apa meneh nalika kumpul ora ndonga. Kumpul bojo kok bar ndelok TV penculut. Anake ya kaya sing nek TV iku. Ije bayi dipakani poan pedet. Dikon salat bantah, salat, Cung. Kate dhuwit pilkada sisan. Ora halal. Naudzubillah men. Iki nek wani siap nen mujahadah ngajar nafsu, aja ndelok kepingine gebyare dunya. Mula seduleh
yen isih kotor ati akale. Lha iku bangsa ngene iku pidato Bu. Mau dijawabno. Jenenge pendidikan ya itu. Gampang kabujuk nafsu. Ing pepaese kono ana wonge. Sugiye mula atine. Hop, iso diganti Mas Wawan. Sampeyan ora rokokan. Rokok ah. Rokokku di Samsung malah ilang sak plat iki mau. Aku nggawa dhewe. Nggawa dhewe. Ji Samsu singkatane jiwaku sampai surga. Bintange songo, wali sing dikenal nek Indonesia wali songo. Indonesia hurufnya songo, hitung. Wong duwe negara kok ora ora hitungane. Indonesia tanah yang suci, tanah kita yang sakti. Kok demen ae piye? Metu kok Indonesia. Di sanalah aku berdiri jaga ibu sejati. Mergo ana ibu sing ora sejati. Mergo jatine entek. Kaya iku nyanyian Ibu Kita Kartini. Yo ya, Putri Indonesia. Yo, jenenge wis maleh. Wis ora Bu Kartini, jenenge Harum. Merek bis. Ibu Kita Kartini. Makome nek Rembang. Winginane sing pidato kula. Sing ndendakne tabur bunga menteri wedok bersama istri saya tercinta. Tabur bunga langgir mbok piurna rawo sing kiyaine aku ae. Seneng jagung kali kula lali nak diutang. Iki asline diutang lho. Rego jagung kali kula. Wong foto kula dienggo njipuk bank sakit ya, Bang. Ana DPR anyar, dolan ten nggen kula foto cret iku dikirimno direktur bank. Diutus bahasa Arab ndang nyairno. Wis cair ora tau renggonku kok. Kiai dienggo kalah-kalahan. Utange akeh mara kiai, sawah dipangan tikus mara kiai. Kaya-kaya kiai iku fungsine tumbal tikus. Ini muslimat nomor patayat. Mboten enten patayat e. Pundi jejer bojoku patayat. Aku NU. Aku entuk muslimat moh. Ketuan dicedhaki wotak watok ae. Bojo dicedhak kadang nunggoni BLT sisan. Dicedhaki malah mambu PPO remason. Kula patayat Pak. Sampeyan istrine wong ndi? Patayat boloku. Patayat Nahdlatul Ulama. Teladan pemudi berguna bagimu menjunjung tinggi mbok kapan jujunge Patayat Nahdlatul wanita cari sapa setia terampil kala-kala saben dina Patayat berasas bersendi lagune kok ora enak ora ana luke ya ana Iwan Fals ana Iwan palsu lho nek ditulis pegon tak padha lho alusun mencu enak kabeh. Mpun iki wis ra wis ya, Mbah. Mujahadah iku merangi ya wa al-qayyis mandana nafsu wa amila lima badal maut. Wong cerdik niku merangi nafsu sing menangno nafsu. Nafsu ngetan kene ngulon. Leres. Upama, Bu, jenengan ajeng mangkat mriki
dicegat duwe kanca lama teko lho aku kangen jagong mbek aku tak paringi 2 juta mangkat napa 2 juta non 2 juta ngene kok mujahadah ora ngrungokno omong kula mangkat mergo mau upama ora ana bekakase pake upama kok goyah apa meneh nek ana tenan donya niku masyaallah ki kula mau tajak jagong duwe bondo akeh tapi ora ayem ora ndek bondo ayem milih ngene kok ora ngremuk wong lanang ku piye enak donya tok apa akhirat tok milih loro nak sing lanang golek bojo loro dikopiok ya Allah nak enak donya rekoso akhirat Cina Londo sing ora Islam ketoke mewah lha wong-wong desa ku uripe mewah mergo mae mepet duwe roda 4 lah pedet ku rodane 4 ngoten Bu cara berpikir kalau sudah masuk yayasan mujahadah berpikirnya orang ngono iku ora wong sugih ya umum komentar sugih lah omahe gedhi sing dituruni ya sak kamar iku ae ora sak kamar sak ya ora sak kasur wong-wonge sak kujur ayo ana wong sugih ora keturutan kabeh bohong wong sugih malah ora wani mangan sate ora wani klupuk mlinjo ora wani mangan sego mangane sego jagung dipangan wong jaman kuno nalika melarat anake melek ora doyan terus kei nyanyian lilaligung lho iso ngono kok gayane gendarane ora tau melarat halah sego jagung bisa ngono kok iwak pitik golek dhewe ya Allah lho ngene nggih iku sing tarian dilakokno ngono wis aku ndak leren pengajiane nggih wis takokno lah dilakokno karo merem apa-apa wiridane Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku marahi di dhuwit Bu namel bedalem maca la ilaha illallah suku teng marahi duwe dhuwit kula di ijazah hizib autate Mbah Bisri dienggo berjuang dienggo marahi di dhuwit diwaca bar salat qobliyah subuh ping 3 ngono ngantek wiridan iku kok ora ndek dhuwit mara Rembang sapa sing muni la apa mau sapa ya tak kei donga neh ya kumpul kiai ku isine seneng tok ya nek ana kiai dikumpuli kok susah pecat leres lho kiai kok susah upama tak nggo contoh mboten napa-napa Mbah Nur nggih upama Mas Wawan Mbah Nur kula susah Mbah Nur kok ngantek aku malah nemen enak niku mboten ten donya Bu omah gedhi ya kangelan nyaponi nggih ya Allah duwe ceplek rega larang puluhan juta ya wonge sing nganggo ora iso ndelok sing ndelok wong lha apa kok dikai ceplek kae merang ra wis ikut membantu stabilitas keamanan nasional ora enak lah ngene iki urip enak iku relatif Bu nyatane wong sing bojone ayu putih ora wong wedok ireng ya mendelik matane lho bojomu putih kok ndelok ireng menawa kok rasa ireng lah dhisik kok ora golek bojo kebo kandhani nganggo gelang emas karo gelang karet aman putih Bu arek mergo mlaku lembean biasa sing gelang emas ora iso lembean kok ngene tanganmu lara piye Bu gak nak gelangku nak ilang wis dijanjeni Allah taala wa yukhallauna fiha min asawira min zabi wa lu'lu'a walibasuhum fiha kharir dunya niku mesti luntur leres Mas Wawan nggih asal enak suwe-suwe ora enak omah dicat anyar ana wong liwat ngelem
Wah, omahe Mas Nur iku apik. Apa sing duwe omah melok metu? Mas ayo metu, omahe dilem wong yo melok ndelok. Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil au kamakal. Nek donya iku kaya wong asing. Niki mangke nyipeng mriki napa kodur? Wong pamane lunga. Ame mlebu hotel. Napa enten sing tuku cat riyen Mas Nur? Lho kok tuku cat? Mbok menawa hotele cete wis lawas ana. Yang abadi adalah swarga iku ana kabeh. Mulane syair mau tak enggokno. Kula ngaji ning Jombang ana wong gedhe dhuwur serbanan aku kan biasa tok. Wong jenderal aku. Nek Rembang kula ana wong serbanan, Mbah. Leyah-leyah nek masjid serban ijo. Ana rombongan wali songo dikon ngimami wonge gelem. Bareng waladhdallin amin. Imame madhep ngetan, kompak sekali kamu. Jebulan wong edan. Mulane kula saiki ora entuk serbanan karo bojoku. Ndak diarani wong. Lah sampean sing tidak kaji, kuli wae serbanan. Nek Mekah kuli serbanan, kuli jobahan, ora apa-apa iku. Tekan mulai ning Indonesia rumangsane kiai, jubah siji dienggo ora tau diumbah. Macul nggo jubah lah. Jerone dileboni orang-orang. Kandhane Indonesia tetap Indonesia. Paling enak urip nek Indonesia. Wis ana kembang asli, isih digolekno kembang dibethoti. Iki rak ya asli tapi dipindah le. Non, ndelok rene ana kembang le. Mbah. Bu. Bojo ayu te ora ayu listrik dipateni ya ora cetha. Nggih, wis dijodohne sing jodohno Allah. Aja dinyek cah ireng iku belum tentu. Sing ireng kok ya duwe jodoh. Kok dipenggak aja rapi ireng, Cung. Besok ndak metu kaya mangsi. Lho. Tak kok wong itu ora duwe nyanyian hitam. Nyanyiane tanggoku. Kula niku ndek tangga iki. Mun ana nyanyi Joko Tingkir Wali Songo, Wali Jawa, muridé Sunan Kali. Wis terkenal nek Nusantara, iku mana tangga kula. Lho ketek meragukan. Tangga. Ana sing Sunan Kalijaga, ana sing Sunan Jaga Kali mancing. Mancing sing paling gampang mancing napa? Mancing perkara ya. Angger wong dinyeki lho iki kethu apa bathuk kok padha. Sing ngamuk malah mboy. Wong wedok iku nek ya lucu kok. Ngliling anake dhewe ora diakoni iku ya ana kok. Bocah kok gantenge ngene anake sapa kowe? Menyinggung suami niku. Ngoten nggih? Nggih. Wong wedok iku ya. Mujahadah intine ngajar nafsu mboten enten sing ngecapek. Pramila disulayani nggih. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa sima. Terus wa in huma makhadhakan nus khafatahimi. Deling-eling wong lanang nek ora direngeng-rengeng ngono Mas Wawan. Putrane pinten sampean? 3. Jenengan pinten? Urung. Mendhe garwa. Ndi garwane teko mboten? Ngene iki apa? Nek kok meragukan aku kiai terkenal. Engko ganti kiai donga bojoku. Kula nikah iku tahun 2009 sing mantu guru kula Dr. Kiai Mustofa Bisri. Kula pidato dhewe lho, Bang. Nek dhuwur podium udut karo disemetno bojoku. Pinuk, Bro. Golek sak donya nganten udut enten mboten Mbah Nur. Ora ana. Sing mantu Mbah Mus, omah ning kono. Kula mondok tahun 80. Bojoku lahir tahun 86. Ayo, kandhane mergo mujahadah. Kula dhisik nggih dinyeki. Kiai-kiai do ngenyeki. Wis umur semono kok urung rabi ora apa aku meneng ae wong mujahadah. Tampet ora mancing emosi.
Bareng wis tekan ngene iki do bingung lho. Iku anake apa bojone? Terserah. Lho, kula wingi nek mboyo lali. Panitia muslimat pataya do njaluk foto. Tarung ana komburi. Jenengan garwa nomor pinten? Aku muni nomor 4. Kula nggih siap nomor 5 Pancasila. Kandhane ya, Bu. Wingenane nek Surabaya karo wali kota. Neng dipanggil ayahmu, baleni aku. Terus pindah neng Ngawi. Bojoku karo transit nek omah dikenek-kenekno. Mbak, bojoku diundang Mbak. Bunyai diundang Mbak wis meneng ae aku. Mbak, bunyai jare nderek ora medun-medun. Wong nek omah niku mawon nggih ngoten, Pak. Wingi tamu ka Semarang rombongan. Kula ndek poso bodo iku dilukis karo wong Rembang dhewe, dicentelno. Wong iki ndelok-ndelok lukisan, ndelok bojoku, ndelok lukisan. Ya tak takoki aku sing di omah. Sampeyan ngawasi apa? Sakjane ngaku. Sing lukisan niku garwa sing sepuh nggih. Sing niki sing nem, takoki dhewe ya. Uripe ayem rumangsa dununge iku rak nyanyian apik lho. Wong lanang nak duwe ora direngeng-rengeng. Duwike dintekno iki lho. Sing kopior iki. Ya sing pinter blonjo online niku niki napa niki? Ampun tiru kula wis kadung sugih. Ulang tahun pernikahan yang ke-15 saya tak tukono CRV 650 juta. Santri kok. Mujadah hari. Uang urip kuwi rekoso digawe-gawe. Kula nggih takok tok. Nah ini mboten ngaji dalil bareng kuwi tugase Bandur Kholis. Mau tajak omong sing ora cocok bantah. Uripku jane enak. Njaluk kepenak napa rekoso? Enak les. Sampeyan jawab lho. Rekoso napa kepenak? Kula tak tangklet. Ukuran kriteria urip kepenak niku pripun? Tanteni jawabane. Muni aku pating celontat kaya DPR. Urip kepenak niku pripun? Non? Lah selama iki ora ayem. Lah iya kok. Lah ora usah ndonga no wis ayem. Nak ndonga ahli mujahadah nyuwun rezeki kathah napa gedhe mawon gen ora rekoso. Tanteni. Lho bingung rek. Nyuwun rezeki kathah napa sithik? Ditakoki Bandur Kholis. Sing tak roh kiai men kiai liyane meneng ae. Ora sebut kiai kula anak ora diundang kiai kok. Takoki ya bojoku, ana tamu coba-cobaan goleki kula, malah aku sing ditakoki. Daleme kiai sarep pundi? Ora roh aku. Tak dudono santri, omah kula jejer Mbah Mus niku lho takoki kok. Pak Yene wonten. Lah duka takoki kok lho aku. Bareng takok cah pondok. Daleme kiai sarep niku pundi? Lah sing bocah omong-omong mau. Cilik malah ayem. Alamate bocah apik iku 7. Dieling-eling nganti duwe anak putu. Kok 7. Modele ngene tenda anak 7. Lah Mas Wawan iki tenagane loyo. Nak pengen kuat maca ya qawi yu ya matin. Tilono. Ping 303. Lha nak gelem nak ya wis kok. Sing ijazahi kiai. Wong lanang ora direngeng-rengeng duwite dientekno. Aku ora nyinggung lho Bu kenyataan. Wong wedok diparingi blonjo gampang online. Iku jane rak nggambarno menurut mujahadah. Berarti janjine Gusti Allah jelas pasti. Nek swarga ora ana kangelan. Krentek lesan muni subhanakallahumma muncul donya sing ana duren petruk nek Jepara ora ana duren gareng. Ora ana duren sing sekolah ndak ora tau sekolah. Don, sampean dhisik rak nyanyi, dhisik sekolah napa Mas Wapan? Kan?
SMA sekolah mau apa? Saiki dadi napa sampean? Mas Nur, sekolah apa di sini? Susu telur madu. STMJ, saudara. Susu telur madu jahe. Oh. Apa itu, saudara? Minum minuman. Eling. Sekolah kok ngene aku ora sekolah pinter ngene kok. Dilem bojoku kira sekolah kok pinter ngono. Nah sekolah kaya sekolah ya malah ngentekno duit negara. SGPB saudara Semar Gareng Petro Bagong. Oh. Bojoku tak nyanyi-nyanyi kekelen dhewe. Akhirnya kan ora njaluk duit dienggo online. Apa itu saudara? Wayang-wayangan. Mboten hafal. Lah sekolah dhisik nyanyi apa? Nyanyi kok buat apa susah orang gadek. Lu wong ora tau susah kowe edan ta piye? Pramuka tak mengenal lelah berarti jaran. MPDK saudara mangga pisang jeruk kates. Lho ana variasine. Wong wedok jaman tahun pira kula dereng rabi, do ngenyek kok. Walang kekek mencrok ning tembok. Miber meneh mencrok ning pari. Yo Mbak sampean bawal jinah. Aja ngenyek karo wong wedok. Yen ditinggal setengah biyen. Saiki nak wani lho wong wedok kon muni. Aja ngenyek karo wedok tinggal setengah mati. Mas Nur karo Mas Wawan kok ora muni. Begenggek pating tlecek. Ya. Ya Allah. Nafsu nggih. Niki catet Bu, nafsu duwe kelakuan kaya cah cilik. Kepinginan jalukan. Mula Mbah Kiai-kiai NU termasuk Mbah Nur Kholis duwe suwuk sing jenenge nggo nyapeh bocah. Bocah cilik iku nek ora disapeh ngantek kuliah tetep goleki mboke menetek. Jajal jenenge nek isih duwe cah cilik aja disapeh diumbarno sak tuwane. Engko ora netek terus. Kiai NU duwe suwuk. Bojo kula dhisik anak kula umur berapa yang? Ini. Kita kaya di duit duit BLT. Bojo kula tak jawabi, aku urung buta. Mulane ora tak sape. Sape cermoratu. Ora itu dicatet. Bocah bayi, jabang bayi lalio duda susu, ilingos golan banyu. Adem asrep ketiban iduku putih, tak tambahi campur mbako rokok samsu. Bocah terus gaber-gaber. Cacilik kok nangis dongane Mbak Bisri neh. Tiri-tiri jabang bayi kedadian sangka banyune. Loh, wong suwuk kok diguyu. Nggih. Ibu, ampun gegeran keluarga wis ning gone muja birrul waliden. Eling-eling maknane nglegakno wong tuwa. Kadang-kadang njaluk pijet padahal ora ahli pijet, mau didemek-demek tok. Wong Jawa ngarani malati. Wani wong tuwa. Siksane dicicil nek gone. Wali juret iku ora wali lho. Wali salat sunat timbali ibune menang. Dadi perkara meskipun dibelani Gusti Allah neh wong wali. Melok termasuk wali sing sampean sebut ning gone manakib. Waya Aqtab wali kutub, waya Anjab, waya Sadat, waya Akhbab, wa antum ya ulil albab ta'alau wansurulillah. Teseusa manakiban ya nyembelih pitik kalkun. Manakiban kok pitik horen. Syekh Abdul Qadir tidak datang, yang datang adalah Syekh Lor Syekh Kidul. Ya Allah, sa'alnakum
walizulfa rajaonakum wa fi amrin ku nak kepengin jagong karo wali qasadnakum fasyuddu azmakum lillah pengen jagong karo Kanjeng Nabi ya akramal khalqi liman aludhu bihi siwa kaindahulu lil khadisil amimi pengen jagong karo Gusti Allah ya man yara ma fil dhamiri wa yasma'u kadang-kadang nandur pari dhewe ora matur Gusti Allah bareng parine merodok garing wayahe wah ora ana udan ana mendung ora ambrol kok nduk muni mriki nggih ngoten jebule mendung tok lho Gusti Allah kok dijebul-jebulno udan iku ngene sinten lha kok muni udan kok ceracrit lho cangkem kok ngene elek geraji nganggo geraji es apa ora ngono ana banjir yang gremeng tak kaya bojo kula tajak pengajian omahku banjir banyune mlebu mobil ora ana sing wani liwat mobilku tok jare ngono rusak tuku neh lha do gawe nggo apa enak tuku apa enak sing gawe Mas enak tuku ana wong dipom do jagong wis enak-enak cerita ngaji lho kok ana wong sliwer teko kok cerita ana wong kok dipom bensin kok 50 sugih ngono iki sugih napa melarat Mas melarat iki dodolan kok iki bakul bensin kok sing tuku sinten lan jenengan lho sing raja sinten pembeli adalah bojoku enak tak jaring toko emas tak jak delok-delok tok ampun tuku remuk iki bergaya ada yang bagus nggo cinane ini bagus nak bagus aja mbok dolno dinggo dhewe mulane ana tulisan nek mburi trek bojo tak madu ngamuk aku ame tak gua kok mbok eman iku ora ana lah pulang malu tak pulang rindu ame mulai isin ora ngei dana wis dienggo main slot main kok slot-slote melarat ame mulai ora ngei dana mulai kok kangen oh nggih iku ngono iku mergo nuruti nepsu pramila nek dibola kok urung apik ampun diamuk sing kurang ajar ora wonge tapi nepsune nek mboten percaya tes Bu jenengan kepengin gelang ana nggo gelang apik tinggal turu kok ora kepengin ora ana turu terus nepsune ucul ning tisu kowe nepsune sapa nepsune niki Mas Nur karo nepsune Mas Wawan mari ditukar rokok poso-poso rokok sing banter iku kula sampean sedina entuk pirang plat siji sakit sampean wani kaya aku sedina 8 plat lha ora tuku ae kok kalau Gus-gus sarang iku tau petuk Gus sarang Gus lasem Mbah Sarap rokok tau ora tau tuku lah kula muni mondok suwi kok rokok kok tuku goblok piye Gus aku kandhane jagung sing enak-enak nggih ampun sing ngenes-ngenes enak iku swarga tok Bu mulane tulisane uripe ayem rumangsa aman lunga-lunga ora usah nggo gelang engko ora aman kene isine karet iki isine tasbih kene isine merang copet mela apa rumangsa aman mergo mujahadah dununge rasa tandha yen enak sabar nerima rajan sing terakhir enak Bu kabeh tinakdir kabeh sikil kesandung geten misah ya lara ora misah alung nyanyi kabeh tinakdir lho kita mboten nganten kok apik kok anyaran tok bojone kesandung watu disewakno slender
Sini yang tak siwano slender ke PUK mergo ijen nyekeli dhuwit buah. Bareng entuk sakwulan Mas aku kesandung matamu nek ndi. Mboten pareng nggih. Nggih. Ya disyukuri. Ya ngelem bojo tapi aja kebablasan, marai ngrusak. Bojoku kula apikane esuk digekno kopi. Ora kaya bojomu kaya curut. Lah iki sing marai perkara. Kelawan kanca, dulur lan tangga kudu sing rukun aja ka ana cairing wis ben iku sunnahe Nabi Muhammad. Dah kula ndek ngene iki dirasani wong apa dhisik laire ketiga. Padahal bapakku tentara. Apa ndek cilik ora digudang mbokku siram bayem gelis. Mulane kula mondok betah suwe mergo ketok cilik terus. Kula nak kaya Mbah Nur isen. Wong kula ki sering ana cah pondok, ijeten pondok. Mondok niku ora ngerti nek aku wis kiai. Adus niku andukku dijipuk. Ciduke dilolos. Bareng aku ngaji boyong deh. Padahal aku ya ora ngamuk. Andani. Kula iki kepengin hormat nang ana jenazah, Bu. Mikul iku ora tau kasil. Agek nyekel tangan tok. Lho juk-juk lho kok silang. Ya. Iki sing ngene uripe ayem rumangsa aman. Dununge rasa tandha yen iki nek ana nyendel nang ora dikongkon wong loro iki. Wong kula dilokno Kapolres kalau Dandim. Mbak Sarep ndak latihan nyopir. Saya kan bos aku. Kiai mbok nyopir. Nah kula iso nyopir, Mbah. Tangga ndek gawe kentekan supir. Lah aku ora dikongkon. Kiai mbok kongkon aku. Ayo, iki jenenge urip kepenak. Sampeyan kok wis meneng ae. Apa kelingan ana nagih utang piye? Sabar nrimo najan pas-pasan, Bu. Enak pas-pasan napa luweh-luweh? Mbon dipikir. Pas napa luweh? Sampan gadah pitik. Lah iku rezekine pas. Bengi ya turu, ora golek endi ora ana. Mulane pitik ora ndek kulkas, rezekine pas kok. Ora ana turahane. Sampan ya ngono, engko turahane dikene mujahadah. Lah nggih kula takok pas napa luweh? Non. Napas kaya pitik omahe kena pondok. Ana pitik bengi rapat. Sampan teko, lho kok dikumpul pitik. Rapat sesuk golek pakan endi, Bos? Ana. Anake 12 melok kabeh. Aku terno, Bu, ring puskesmas aku tak kabeh anakku 12 ana. Sing bingung malah menungso. Tanahe ciut, iki besok nek ado ngene terus mangan apa? Lah anak wong ya mangan sego. Anak kucing mangan gereh. Kok bingung aku, kayak akal sehat. Wong pitik anake 12 esuk ge metu. Engko sore mlebune bareng. Ora kok kowe mlebu sih, aku jeng ngeleh. Niki sier iki enak. Nggih, kula ora takok le, enak pas-pasan apa luweh-luweh. Lho ngaleh neh. Luweh jenengan tuku kaca wis diukur, bakule kaca kenal terus ditambahi purun. Ditumasno sandal garwane diluwahi dawa nek menawa wong nunut, purun. Lha iki butuh ngaji, nggih. Wes, ayo mulai yang. Tegane mau siji separonan ya. Bu. Asli Jakarta. Kuliah jurusan sastra Arab. Aku ora tau sekolah, tapi ora ditutupno. Akhirnya sastra gandol. Nah jadi pegawai, aku ditinggal. Karena lu cari nasi sendiri, amah aku. Nah omah nyatane ya sugih nggih. Mobilnya napa jenengan, Mas Wawan? Ora duwe, ngenes. Delah mobilku. Fortuner tahun iki. Plate K141 RI napa niku? Kiai Republik Indonesia. Ana wong kene duwe. Iki sing guyu-guyu, sampean mobil apa kok ngesai? HP-ne rego pira?
Bojoku mobil HP-ne rega 20 juta. Tak kandhakno, mergo aku dhisik dinyeki. Zaman ini kok mondok mangan apa tampet aja ngantek muni mangan ndasmu aku. Kula cerita iku ndak nyemangati putrane dididik agama. Kok besok nyambut gawe apa? Nah iso gen ora nyambut gawe. Bayi lahir precet, urung iso mergawe, mangane dikirim Gusti Allah jenenge ASI. ASI ku kanggo sinten? Lha nggih, mulane medune ana bayi. Ora ana bayi, ora medun. Nek medun dienggo napa? Ayo muni kanggo bapake ngono. Ini pelajaran berharga. Leres. Masya Allah. Ampun, mangke ana Nabi Ibrahim tapi ora tak critakno saiki. Wong wedok niki mangke nak mulai ngrasani aku. Diteni ya. Aku wis ngerti. Tak kenene ketara kok. Sama jenenge sapa kok guyu-guyu ae. Wah sugih-sugih yo. Ya, bojo kula tak kei plat. Lahirnya 86 Bu. K1986 CM. CM gak cantik menawan. Loh, ngelem bojoku dhewe ora apa-apa. Nah Pak Wawan karo Pak Nur ngelem aku kok berlebihan iku ngenyek. Ana aku lunga, iki sarep jebulan gede dhuwur rek ngenyek aku. Iki lho kon nawakno ngimami traweh ora do milih aku. Ya dhuwure semene kok. Ana langit cuwil kena iki ora aku. Aku mlebu sarong. Aman wong ana penangkale. Iki ngimami traweh agek ngene lah aku wis balik kok. Dinyeki wong, traweh kok cepete ngono ndak entuk ganjaran sengedum ora kowe, Bos. Niki sing donga sinten Mbak Nur? Jenengan sing donga. Mpun apa, Non? Wis kliwat kok dereng sampean panitiane. Jam 12 yang. Niki langsung donga napa tesih wonten acara? Sampun nggih. Sing donga sinten Bu Nyai? Njaluk donga apa? Kula nane omah iku dongane Kanjeng Nabi tak cakno. Allahumma akhlina miskinan, Gusti kula nyuwun urip miskin, besok mati miskin. Jenengan wani? Ya bid'ah. Apa kok bid'ah? Ora remanane bid'ah wong-wong iku. Nek ora bid'ah iku ana sing hasanah, ana sing sayyi'ah. Ana sing nggih mandubah nggih. Sing ora dilakoni Kanjeng Nabi dilakoni jare bid'ah. Lah zaman Kanjeng Nabi ana pengajian ana ngene. Zaman Kanjeng Nabi ana pidato nggawa bojo dikai degan muk siji tok. Zaman Kanjeng Nabi napa nggo HP? Zaman Kanjeng Nabi kuliah mboten Kanjeng Nabi. Dosen mboten. Mahasiswa. Upama aku muni ngono tersinggung mboten. Mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka mergo bid'ah. Dosen-dosen kecemplung neraka. Rektor-rektor kecemplung. Sarafudin munggah. Lah aku ora sekolah. Ini guyon sing ayem nggih Bu nggih. Aja kok gegeran perkara dhuwit. Garwane wong lanang iku nek nyekel dhuwit pral-prol. Nah ora pral-prol berarti ora nyekel, ampun diceritakno tangga. Bojomu pinter golek dhuwit nang bojoku goblok lah. Goblok kowe dipek kok gelem piye iki. Nah. Aja tiru kula wis kadung sugih. Ken seneng ngono lho Mas Nur nggih. Wong kok ngenes garwane kok ora dijak mau. Kok kan ngebel bojo kula mbok menawa diparingi jodoh dungane. Nikah berapa tahun? 3 bulan. 30 tahun. Ya Allah nggih. Mun sing sabar. Nak kumpul tetep donga nggih. Mbah Sahale Rais Am dhisik ora kagungan putra, tapi tenang. Dinggo guyon bocah. Mbah Sahal tidak bermutu. Kiai gedhe urung duwe putu. Nah kula isih Joko putuku akeh. Pengajian nek ndi ngering petuk bupati ndi ngundangi kula mesti Mbah Sarop. Berarti putuku. Sampeyan tajang ngene iki ya mah sing ayem ngono nggih. Pun mekaten nyuwun pangapunten pun kula tak dongakno mawon tenang. Nggih. Aja crita sing ra enak-ra enak. Ana nabi sing malah urung duwe bojo, nabi sinten?
Nabi Isa. Besok ana melarat kene aku orang ibadah. Kula melarat di karo kawula ku Isa. Bojo ra duwe, omah ra duwe. Nggih, tenang. Diayem-ayem kaya kula. Kula dhisik dinyeki umur 45 kok urung di bojo. Gak mergo disiapno produk anyar. Al-Fatihah. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Subhan rabbiyal a'la wa walidayni kama rabbana shighara. Allahumma antal abadil qadim wal awwal wa ala fadlikal adim wa jidikal muawwal. Hadza amun jadidun qatabal nasal wa ismudan minasyaitonir wal junudi wal auna ala dzil nafsil ammaradi bisu wal istiqala bima yuqarribuna ilaika zulfa ya kiram. Allahumma alif baina qulubina keluarga besar wasabirul walidain kama alaf tabaina qulubi ahli jannah. Allahumma alif baina qulubina wa baina qulubi ummati Indonesia wa zu'amai wa ulati umara ya kama alaf tabaina qulubi ahli jannah warzuqnal ikhlas wal istiqamah wa hubbaka hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbika wa khtim lana bi husnil khatimah wa la tufarriq jam'ana hadza ya Allah illa bi dzambin maghfur wa sa'yin mashkur wa amalin shalihin mabrur wa khabarna fi jamil umuri aziz wa ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Istajib du'ana ya Allah kama wa'atana. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alihi bi fadli subhana rabbika rabbil izzati